Tung ting tung, ting tang ting tung. Halo, aku masuk masuk kamera. Aku baru berumur 3 bulan. Kameranya mana? Tung ting ting tang ting tung. Audio Jungle. Oh, iki mulai kanggone Mbak Suji. Mang acarane Aris, acarane Bu Jamila. Walah kudunge sampai murat-marit. Ditelepon dikon mulai iki enek tamu. Oh, tamune si cemplu. Si cemplu. Iki tamune putune iki. Putu temoan ya. Sapa jenenge lali aku? Rafka. Rafka, jenenge Rafka. Sik aku tak cuci tangan sik. Iki putu-putunan. Saya iki mau dicelok mergo enek putune rene. Aku tak cuci tangan sik engko bar tak demek. Kae nang lihat kamera. Si cemplu lihat kamera sana ya. Halo, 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 hai, ya, acara apa? Sidang apa? Syukuran Agustusan, syukuran Agustusan itu loh. Apa? Gune Bunda Jamila, Mbak Pak Romano, Wong Kau Itali kan loh yuk. Angger ngedelok video, delok videonya Wong kampung-kampung kan seneng. Terus akhirnya nyumbang uang dikirim Rene dikongkong dari acara dia ini acara lomba-lomba kayak suami jelas kan lu harus bangsa lho ya bangsa lho lalu lingkungannya Mbak Suci tau oke digendang yang tak parah lagi digendang yang tak parah ayo ikut ikut tak itu kita tak itu tak itu oh sisanya apa sih dereng dereng tuh iki entuk putu orangnya senyum tekno ah iki entuk putu nama putu iki kenapa diarani putu iki yuk kan Mbak Ayu kan sama tak putu putu iki diarani putu iki ceritane Ayu iki biyen tau ning kene tak jak mergawe bareng ning kene terus akhirnya cuti mergo iki lho cuti mergo ada sing nimpun ada sing nimpun ning kene biyen tak jak mergawe bareng main dong tuban iki dolan rene iki mang mampir ya Dek ya. Rangka kamu dijak jalan-jalan ning ndi? Hmm? Iki lho si jembluk, si jembluk. Adik ndelok adik yo. Ndelok bayi yo yo yo. Nggih. Okay. Kondi yo. Mbak Atu ndelok bayi kok Mbak Atu mampir kene. Aku wis diputus saiki. Nah terus iki terus digenteni Mbak Tir seneng kene. Pinginane saiki melok hamil sisan Mbak Ting melok hamil libur lagi ya Dek. Tung ting tung. Ting tang ting tung. Halo, aku masuk masuk kamera. Aku baru berumur 3 bulan. Pirang bulan? Ya, bayi telu. Oh, bayi telu. Aku baru berumur 3 bulan ya. Mana? Enggak boleh demam kamera lo ya. Enggak boleh demam kamera. Kameranya mana? Tentang ting ting tang ting tung iki bapakane jembar aglem lebu. Prakak. Piye yuk? Melak. Melak nyakak rambut ne. Wes wes iki dene wes blenger nyakak rambut ya wong iki. Dina nyetuli sirahe wong terus ning kene. Saiki istirahat ki lho. Melak ngendam. Iku sama dikonomi bareng. Enggak, minum. Kok anak gak dicekot sama beda ya? Masya Allah. Mbak Rima bojomu gak minum? Ya, kita ya, minum sek, minum sek. Oh, alah panas panas ketelak. Ketelak gak dikei minum itu loh ya. Tamunya gak dikasih minum itu loh. Cemplu mana? Senyumnya mana? Senyumnya? Cucuk ngono ta nek nyoteng ta ya kok medeni malah. Kita nek kebacut nangis terus piye ya? Entang ting, enting tang ting tung, tang ting gak iso ngudang pemirsa. Gak iso ngudang ngudange tang ting tung ting tang ting tung, ngudange mek ngono ta. Kae mau minum teh piye ya? Ikut minum teh. Arep dang lari, arep dang melayu. Sampe dolan rene dhewe ya. Nyuwun digundul sisan ya wes ayo dipatang sik ya. Patang sisan.
rambutnya gak rata dek tukulane. Ya dek ya. Tidut tidut. Tidut tidut. Lah iki pumpung ning kene iki jalur dibundul tak potong sisa. Rata jadi gundul ya. Jadi gundul. Gak boleh ngemut di tangan ya. Tak tukulane sik iki. Tulak rambutnya lho gak rata. Ngeplak-ngeplak kayak terasi. Geng, geng, geng. Oke, kita potong. Gundul pala kok 1/2 cm. Iki kon ngekei terasi gurunya dewe. Tapi gurunya dikei terasi jadi di biar pas lagi lagi cek no. Di kau kan ngekei cek no si aneh. Lako melok kau zaman biye. Ya wes manut iki dikei terasi gurunya. Kau terasinya kena gue nyambel ya. Cek nang ngene nek jaman biyen iki dadi nang kucing lha iki kok malah dadi nguri iki piye iki jenenge kripir iki keri-keri piye ngono. Wah wis jadi gundul, wis jadi gundul, wis kang golek dhuwit iki engko malam apa iki malam suro ya. Malam suro digunduli kok kon golek dhuwit iki engko ya. Ya blok ceplok wis jadi gundul pacu. Sekarang kerata netak wis. Ah, cah bayi nek digundulire tambah cempluk lho. Ya ta ya. Inget ta opo okay. Ke? Ha? Amine. Wis cukup. Ya sudah. Saya kene dibersihkan selesai. Nek lho terasi nang diketokno lho sing kamera tak ketok ning kamera. Delok ngene iki opo? Mosok kok kan ngengei terasi ngene iki ndak opo? Ta kok kaya jaman dahulu kala yuk kiki. Walah, cah nom saiki ndeng ijek njaluk kuncung iki delok le. Halo Rafka. Kae, sapa? Ten mbok jenengane Rafka kenapa? Gabungan. Jenenge mbah lah. Pere jenenge iku gabungan jare mbah gabung apa ora ngerti. Gabungan jenenge iku karo jenenge Pak Ane. Iki apa? Iki apa? Mainan ngene iki ya. Iki ke mainan ngene ane cek kena iki 3 bulan lagi an. Cek kena sebenarnya setahun wis ra kanggo. Takut sik. Sampai kang ora ne. Dimot lho. Ya, dan saya pegang. Kan harus mulai mengenal suara. Cecil, apa nih? Iya, gak boleh diemut. Gak boleh diemut. Kak Cele foto bidang Raka yuk. Audio Jungle. Ya wes sampai di sini dulu ya, ditutup aja yuk ya. Ya wes iki cempluke wes bar digunduli. Bar sik iki videone tak bari sik. Sampai di sini video kita kali ini. Jangan lupa subscribe, like dan komen ning Asoka Deni. Iki ambek si jembluk apa? Apa? Sampai tetangkas iki wes iso ngoceh iki ya. Jangan lupa subscribe, like dan komen. Sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Raka. Eh, lanjut ngobrol iki wis ditutup sik.